Tembang Mojopat Sinom Gondang Laras Slendro Padet Songo. Titi wekas ento mati wekas ngong wanti putih yang pindah Nesto Sunan Marangya tindak utama Budian Tembang Mojopat Durma Wicaksono Laras Pelok Padet Limo. Gede cobanyo
nglali dening Asti Pratnyarati. Ana sidang ing alas growang. Pasatane wiwit semut nganti gajah gendut. Nanging kahanan owah saka padatan. Kabeh kang teka sinambi pemaman. Tan ana kang lentuk-lentuk ngantuk. Swara pating krauk, pating kledhik. Ing mimbar ula kawat Cina, nyawa kewan pating slebat. Arep diwiwiti, kabeh isih mangan sesambi sesumber. Golek palu kayu ora nemu. Anane kari wesi lan paku kang ora payu. Sisinga lagune kaya macan luwih. Aweh banyak luwih. Ingkang sinuwun pimpinan sidang, sedaya kewan kala dalu sami begadang. Menawi siang wayahipun madang, wau dalu pidamelanipun guru. Wira curut ingkang lemu-lemu. Amargi sami muntal palu kayu, kagungan panjenengan wau. Ula kawak katut jawab, banjur apa kang dipangan para kewan? Kok aku ora keduman? Ujare singa, ketiwasan paduka. Wira lan curut ingkang binasa dados rayahan para kewan kawula. Menika ugi ingkang jalari duh kita. Sami amnesia kangge marak sebo. Ura kawak jerik saja kelaran. Waduh, aku kelaran cekelan. Resa-resa 3 Maret 2011 kepethik saking antologi keguritan Serendipity Astobroto 2011. Petruk nyekukruk dening Raden Roro Yeni Listiana Idawati. Bebedan jarit kambil sakjukil. Petro joget katuwal-katuwil. Bungahe dikatonake mikat kowe sing anteng nyawang HP. Suwi banget jogetane, nganti kemringet awake, nganti mewes jarike, nganti sudo bungahe, malih primisan raine. Kowe tetep jenak nyawang HP. Ora kepikat, ora kepikut, ora kober nguwongake. Petruk salin jare kawung, gandang suarane manggung. Nembangake tembung-tembung, nyelengake kowe sing metenteng dolanan HP. Pirang-pirang podo cakepan dirampungake, nganti megem-megem ambegane, nganti kendho sabuke, nganti ilang bungahe, malih mencereng mripate. Kowe tetep tembungkul mentelengi HP. Ora krasa, ora rumangsa, ora gelem nggatekake. Petruk salin rebutan sarung, deprok nyekukruk bingung. Ngeluh sirahe, gregesi awake, kebanteren mikire, piye carane nyapih kowe saka HP. Kepetik saking antologi keguritan Potelot 5 cm, Kundung Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta 2011. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam berkah saha kasainan. Kasugengan karahayon tuwin katentreman mugya tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Kula nuwun keparamatur wonten ngarsanipun para sesepuh, pinisepuh, dalah aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lepta ing pitutur ingkang satuhu kita bekteni. Wonten pangarsanipun agami ingkang cedhak kitab suci wahyuning ilahi, kinarya manembang mring Gusti Allah ingkang kita antu-antu wursita ajinipun. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dipora Daerah Istimewa Ngayogyakarta, Bapak Kepala Balai Dikmen Ngayogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta,
Bapak Muspiko Kapanewan Jetis, Kepala SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Ketua saha Pengurus Komite SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Ibu Dwi Jawara saha Pegawai SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta ingkang sinupeng pangkurmatan. Para rawuh, para siswa ingkang minantu ing suka basuki. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken agunging samudra pangaksami. Nyuwun sewu, keparenga kula Kyai Lahir Maizari Piramudani kumawantun ngadeg magarsa, nigas panggagas, nyisir kamardikan dengan dika sami nun inggih awit mradhapa dawuhipun Nitinya pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Ngayogyakarta kaping 271 ing ari pepanggihan punika. Salajengipun langkung rumiyin sumangga kula nderekaken panjenengan sedaya nyanyadong donga wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi kanikmatan saha kabagas warasan katitik ing ari kalodhangan enjang menika. Kita saged lelenggahan wawan pangandikan kanthi madu mardikaning panggalih tebih saking Giri Gotya Pancabaya. Para bapak, para ibu ingkang pantes tinudarsana, pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Ngayogyakarta kaping 271 menika menit irah-irahan Jogja tumata tuwuh ngrembaka. Wondene rentamaning acara menika sampun rinakit dening Nitinya mekaten kaping 1 pambuka, kaping 2 ngumandangaken Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri 2 Yogyakarta, kaping 3 atur pamedhar sabda, kaping 1 tigas tumpeng, kaping gangsal pisungsung gending, kaping pungkasan menika penutup. Para lenggah ingkang nimulya, sumangga acara kita purwakanthi nganti ndedonga anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Cekap matur nuwun. Acara salajengipun nembang Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri 2 Yogyakarta. Para rawuh kasuwun jumeneng. Para rawuh kasuwun lenggah. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, sumangga kita midhangaken atur pangandika saking pangarsani pawiyatan SMK Negeri 2 Yogyakarta. Dumateng Bapak Agus Waluyo, sumangga katur. Saestu kula aturaken agunging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Agus Waluyo ingkang sampun kepareng-paring pangandikan. Salajengipun kasuwun kanthi gungan dumateng ingkang winantu ing pangkurmatan panjenenganipun pangarsa kantor Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Daerah Istimewa Yogyakarta, nun inggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suhirman, Magister Pendidikan, kepareng-paring pamedhar sabda saha pambuka Sedyaning Gati. Dumateng ingkang tinanggenah sasana wicara kasumangga. Saestu kula aturaken agenging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pemindhan dumateng Bapak Suhirman ingkang sampun kepareng-paring pangandikan. Dungkam tintilaksi acara pinangka njekeping swasana nigas tumpeng kinarya Cihna Tumbuk Yuswa Daerah Istimewa Ngayogyakarta kaping 271. Dumateng para paraga ingkang kasebat kasuwun kanthi gungan tumuju wonten ing samadyaning sasana karyana ninggih Bapak Kepala Dinas Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kepala SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ketua Komite SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri 2 Yogyakarta. Kasuwun linggar saking palenggahan tumuju ing sasana gati. Lumampahing nigas tumpeng kapratisaken dening Bapak Arianto.
Paripurna anggenipun migas tumpeng dumateng para paraga kasuwun kundur malih wonten sasana palenggahan sangawit. Nuwun. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, acara kita sigek sautawis kangge sumeneh. Kasuwun para tamu ngrespi pasuguhan ingkang sampun kaca wisaken sinambi hampir sani pisungsung gending Jawi saha drama teatrikal kanthi irah-irahan gugur gunung. Sugeng Dahar saha Sugeng Mresani. Acara sumeneh sampun cekap, para tamu ingkang nimulya, sampun dumugi wahyaning mangsa para pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Ngayogyakarta kadumugen paripurna. Mugi-mugi ing Ambalwarsa menika Ngayogyakarta tansah dados daerah ingkang istimewa, ngreksa kabudayan, ngugemi tradisi saha dados papan ingkang ngadosaken warga aginipun gesang tentrem, rahayu, gemah ripah lojinawi. Amin. Setunggal pokok, setunggal acara sampun kalampahan kanthi nirsa para-para. Sumangga kita pungkasi acara punika kanthi ngelakaken raos syukur dumateng ngarsanipun Hyang Widi kanthi manekung donga anut kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga kula nderekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana kula ingkang nderekaken lampahing titik acara kathah galak gangsuling atur saha solah bahwa ingkang kirang trapsila. Jenang Selawater kali sesonderan, apuranta sedaya klepat kula. Jaya, Jaya Wijayanti. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam berkah, soho kasaenan. Kasugengan karahayon tuwin kantentreman. Mugia tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kula nuwun kepareng matur wonten ngarsanipun para sesepuh pinisepuh dalah aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu kita bekteni. Wonten pangarsanipun agami ingkang cedhak kitab suci wahyuning ilahi kinarya manembah mring Gusti Allah ingkang kita antu-antu wusita ajinipun. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kepala Balai Dikmen Yogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Muspiko Kapanewon Jetis, Kepala SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ketua Soho Pengurus Komite SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ibu Dwi Jawara Soho Pegawai SMK Negeri 2 Yogyakarta ingkang sinubeng pakurmatan. Para rawuh, para siswa ingkang winantu ing suka basuki. Kanthi linambaran trapsila ing budi mewah ngaturaken agunging samudra pangaksami. Nyuwun sewu keparenga kula pratama Adil Nugroho kumawantun ngadeg magarsa nigas panggagas nyisir kamardikan jengandika sami nun inggih awit meradapa dawuhipun nitinya pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271 ing ari pepanggihan punika. Salajengipun langkunging rumiyin sumangga kula dherekaken panjenengan sedaya nyanyadong donga wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi kanikmatan saha kabagaswarasan katitik ing sari kalodhangan enjang menika. Kita saged lelenggahan wawan pangandikan kanthi mardu mardikaning panggalih tebih saking Girigodo Pancabaya. Para bapak,
para ibu ingkang pantes sinudarsana. Pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271. Menika mendhet irah-irahan Jogja tumata tuwuh ngrembaka. Wontene rantamaning acara menika sampun rinakit dening nitinya mekaten. Satunggal pambuka kaping 2 ngumandangaken Indonesia Raya saha Mas SMK Negeri 2 Yogyakarta. Kaping 3 atur pamedar sabda. Kaping 5 tigas tumpeng. Kaping gangsal pisungsung gending saha panutup. Para lenggah ingkang minulya, sumangga acara kita purwakani kanthi ndedonga anut kapitadosanipun sowang-sowang. Cekap matur nuwun. Acara salajengipun mumanangaken Indonesia Raya saha Mas SMK Negeri 2 Yogyakarta. Para rawuh kasuwun jumeneng. Para rawuh kasuwun lenggah. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, sumangga kita midhangetaken atur pangandikan saking pangarsaning pawiyatan SMK Negeri 2 Yogyakarta dumateng Bapak Agus Waloyo. Sumangga katur. Saestu kula aturaken agenging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Agus Waloyo ingkang sampun kapareng paring pangandikan. Salajengipun kasuwun kanthi gungan dumateng ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun pangarsa Kantor Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Daerah Istimewa Yogyakarta. Nun injih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suherman, Magister Pendidikan, keparing-paring pamedar sabda saha hambuka setyaning kati. Dumateng ingkang linanggenah sasana wicara kasumangga. Saestu kula aturaken agenging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Suherman ingkang sampun kepareng paring pangandikan. Ndungkap titilaksananing acara pinangka jangkeping swasana nigas tumpeng kinarya cekna tumbuk yuswa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271. Dumateng para paraga ingkang kasebat kasuwun kanthi gungan tumuju wonten ing samadyaning sasana karya. Nun injih Bapak Kepala Dipur Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kepala SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ketua Komite SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri 2 Yogyakarta. Kasuwun linggar saking palenggah tumuju ing sasana gati. Lumampahing nigas tumpeng kapratitisaken dening Bapak Ariyanto. Paripurna anggenipun nigas tumpeng dumateng para paraga kasuwun kundur malih wonten sasana palenggan sakawit. Nuwun. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, acara kita sigek sawetawis kangge sumeni. Kasuwun para tamu ngresepi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinambi hamirsani bisungsung gending Jawi
saha drama teatrikal kanthi irah-irahan gugur gunung. Sugeng dahar saha sugeng mirsani. Acara sumene sampun cekap. Para tamu ingkang minulya, sampun dumugi wayaning mangsa kala pengetan ambalwarsa Daerah Istimewa Yogyakarta kadumugen paripurna. Mugi-mugi ing ambalwarsa menika Ngayogyakarta tansah dados daerah ingkang istimewa ngreksa kabudayan, ngugemi tradisi, saha dados papan ingkang dadosaken warga agenging gesang tentrem, rahayu, gemah ripah loh jinawi. Amin. Setunggal baka, setunggal acara sampun kalampahan kanthi nirsakara-kara. Sumangga kita pungkasi acara punika kanthi nelakaaken raos syukur dumateng ngarsanipun Hyang Widi kanthi minangkung donga anut kapitadosan ingkang rinasut dedonga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana kula ingkang nderekaken lampahing titi acara kanthi galap ganggune atur saha salah bawa ingkang kirang trapsila. Jeneng sela wader kali sasondheran. Apuranta sedaya kula lepat. Jaya Jaya Wijayanti. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Megatras dene Bening Kristalika Damai Nugraha. Cilegon bumi pesisir kidul Ngayogyakarta huruf omah-omah ngerek sepining esok dadi kebak jeritan lan tangis. Wong-wong padha mlayu kaya titik-titik ireng ing dhuwur lemah sing lagi joget ora karo-karuan. Wong-wong sing lagi adus padha mlayu mbredeg nyamber gombal teles kanggo nutupi awak keder sing lagi mblejet tanpa busana. Lindu kiamat ing tangan-tangane sing mati keder sawetara HP tetep murut. Ngetik status ana lindu pakulinan modern kanggo mesthekake awake dhewe isi eksis ana ing joget monyet. Sinambi ngoyak angka skala Richter lan bayangake ilat sunat. Jare BMKG lindune 6,4 skala Richter. Pusate ana ing segara 30 km sak kidule Gunung Kidul. Jerone 11 km. Tidak berpotensi tsunami. Aminah macakake update saka HP. Wong-wong padha mesem lega. Srengenge banjur jedul, kabeh padha mlebu omah maneh. Bali ngrangkul rutinitas kaya-kaya tatu tilas tahun 2006 kepungkul mung cerikak sing ora perlu dieling-eling. Wis 3 dina, Pak Heri ora bisa tutulan es degan. Sawise Pemda ngetokake larangan kunjungan wisatawan. Amarga segara kidul lagi mutahake tumpukan reget lan ewonan iwak gosok sing kerdil digawa ombak ing pesisir. Kekadian aneh iki kawiwitan sawetara jam sawise lindu 5 dina kepungkur. Pak Heri mengerti yen ana sing lagi obah saka dasaring samudra, mbuh ing tengah, ing jero utawa ing pinggiran, apa meneh saben tengah wengi uga krungu swara kaya tangise wong wadon retes ning ati. Tetabuhan Kiting Jawa saut-sautan karo swara drambet saka kadohan. Iku abdine Nyi Roro Kidul sing anyar. Ujare warga. Iku jiwane arum. Anake wadon Pak Heri sing klelep ing segara. Rasane warga liyane.
Nanging miturut Pak Heri, rasane mokal menawa iku jiwane Arum. Senadyan wis 4 tahun kepungkur. Segara Kidul kanthi wewalet klambi ijo wis nguntal anake mbarep. Apa ujare BMKG bakal dadi kasunyatan? Apa Gusti Allah lagi nyapake paukaman kanggo wong-wong ing pesisir? Kamangka Pak Heri lan wong-wong mau mengura saja ora tau natoni segara. Banjur apa bener Gusti duka amarga akeh maksiat ing pesisir kidul? Pesisir kidul kandung dicok minangka papan maksiat. Papan wanita wengi jajakake keringet lan awak ing antarane ambuning segara menyang klenik. Nanging pemerintah wis nyapu citra iku. Maksa wong-wong mau alih rupa dadi bakul jasa halal. Sinambi mulak wengi dadi atraksi wisata. Pak Heri ora percaya yen nyawa-nyawa ing pesisir bakal dijupuk dening langit minangka paukaman. Kamangka ing papan liya kadurjanan kang luwih gedhe diajarke lumaku bebas. Kelonongan Pak Heri, suara gerak mecah sepi. Pak Jadi, pinitua pesisir, madhep ing ngarep lawang. Ditutake ayang-ayang sawetara warga ing burine. Segatan nyampe duka. Hawanipun amis, proto dulu. Ujare Pak Jadi sawise lungguh. Monggo Pak, kita sowan Mbah Bareng samenika. Mbah Bareng iku priyayi sepuh sing ambegane wis mengkis, nanging piyambake bisa nembus kandhase sasmita. Ing kene Mbah Bareng dadi sesepuhi para pinitua sing darbe wilayah pesisir. Sesuk sadurunge srengenge meletek, awake dhewe kudu wis sungkem ing ngarsane Kanjeng Ratu Kidul. Kembang setaman, sesajen, woh-wohan, tumpeng, jajan pasar, kelambil ijo, hasil panen, ingkung, landas kebo, kabeh kudu dilarang menyang segara. Mung kanthi cara iku bilahe bisa disuta. Ujare Mbah Bareng. Saben tembunge kaya perjuangan nglawan pati amarga ambenge sesek. Ing pesisir kidul, esuk umun-umun sajen kluwake. Woh-wohan lan palawija ditata ing tabir jejer-jejer. Ingkung diselahake ning sanding tumpeng jangkep lan ditata mubeng. Nalika wong-wong wis padha nglumpuk, Mbah Bareng mimpin donga. Nyuwun slamet marang kang gawe urip saka kekuwatane segara. Pak Heri lan Pak Jadi nyeleh sajen lan ubo rampe ana njero prau cilik. Dasi kebo ugara diselahake kono. Nanging gombal mori sing nutupi ndas kuwi mau sumilak kena angin. Matane kebo nentengi Pak Heri. Kaya-kaya arep nuduhake wewadi segara kang jero. Nganti prau cilik dicorokake, dilarung menyang mengahing segara. Banyu segara dumakan surut. Wong-wong katon lega. Wengi sebanjure, Pak Jadi nyuguhake kopi panas kanggo wong-wong sing setya nyawang segara. Sajene wis ditampa Kanjeng Ratu, ujare Mbah Bareng mripate sumunan. Leres Mbah, semaure Pak Heri. Langit dalu menika wedok lintang. Garis cemeng cakrawala lurus bintang langit. Misahaken sekatan kalian peteng kanthi trep lan durung nganti lambunge Lampung diucapake. Bumi horep, obahe banter, kasusul swara jumlegeng swara saka segara. Lindho. Wong-wong padha jerit, mlayu salang tunjang segara kidul dadi peteng. Banjur keprungu swara grububuk kaya ewanan montor mabur sing mabur cah sendek. Saka cakrawala katon ombak ireng mumbul, gagah megah. Dadi tembok rareksa sing lumaku kanthi angkuh. Swara sirene mbau dawa, bengok-bengok swara. Melayu, tsunami, tsunami. Pembengokake Pak Heri. Sinambi melayu ngalah,
bradas ngalor. Sabanjure kabeh pesisir kidul kelep tembok banyu reksa sing memaku banter kaya malaikat mati. Ajur mumur. Pak Heri sadar ing jeroning lelendut ing gegerene penggunungan Sewu. Dheweke bengok ngandhang jeneng-jeneng sing diweluhi. Nanging sepi. Kampung pesisir iku ilang kaya kauntal bumi. Saka dhuwur dheweke mandheng omak segara sing uyak-uyakan sajak ngeceng sangsaraning daratan. Pak Heri nyoba gondelan kayu. Tangane obah nanging amung kaya nyekel angin. Tembus. Dheweke nyoba meneh, tetep ora bisa. Apa aku wis mati? Pitakone marang awake dhewe. Durung ilang rasa bingunge. Cahya padhang jumlorot junjung awake menyang langit. Pungkasane Pak Heri ngerti. Wangsulan saka pitakone. Petik saking antologi Kembang Api ing Langit Ngayogyakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Enjang, Swastiastu, Namo Buddhaya, salam berkah saha kasainan. Kasugengan karahayon tuwin katantepan, mugia tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Kula nuwun kepareng matur wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh dalah aji sepuh ingkang ana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu kita bekteni wonten pangarsanipun agami ingkang cedhak kitab suci wahyuning ilahi kinarya manembah ring Gusti Allah ingkang kita antu-antu wursita ajinipun para pangembating praja satriyaning nagari linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kepala Balai Dikmen Yogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Muspiko Kapaniwon Jedis, Kepala SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ketua Saha Pengurus Komite SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ibu Dwijo Saha Pegawai SMK Negeri 2 Yogyakarta ingkang sinuben pakurmatan. Para rawuh, para siswa ingkang winantu ing Suka Basuki kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken agunging samudra pangaksami. Nyuwun sewu keparenga kula Alfi Bagas kumawantun ngadeg magarsa nigas panggagas nyisir kamardikan sengandika sami nun inggih awit pradapa dawuhipun nitinya pengetan ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271 ing arit pepanggihan punika. Salajengipun langkung rumiyin sumangga kula dherekaken panjenengan sedaya nyadong donga wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi kanikmatan saha kabagas warasan katite ing ari kalodhangan enjang menika kita saged lenggahan wawan pangandikan kanthi mardikaning panggalih tebih saking Giri Kuda Pancabaya. Para bapak, para ibu ingkang pantes sinudarsana, pengetan ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271 mendhet irah-irahan Jogja tumata tuwuh ngrembaka. Wondene rantamaning acara menika sampun ringake dening nitinya mekaten. Setunggal pambuka kaping kalih kumandhangaken Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri 2 Yogyakarta. Kaping 3 atur pamidhar sabda, kaping sekawan tigas tumpeng, kaping gangsal pisungsum gending saha ingkang pungkasan panutup. Para lenggah ingkang minulya, sumangga acara kita purmakani kanthi dedonga anit kaputasanipun sowang-sowang. Cekap matur nuwun. Acara salajengipun ngumandhangaken Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri 2 Yogyakarta. Para rawuh kasuwun jumeneng.
Para rawuh kasuwun lenggah. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, sumangga kita midhangetaken atur pangandikan saking pangarsaning pawiyatan SMK Negeri 2 Yogyakarta. Dumateng Bapak Agus Waluyo, sumangga katur. Saestu kula aturaken agenging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Agus Waluyo ingkang sampun kepareng-paring pangandikan. Salajengipun kasuwun kanthi gunggan dumateng ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun pangarsa Kantor Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Daerah Istimewa Yogyakarta. Nun inggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suhirman Magister Pendidikan kepareng paring pamidhar sabda saha hambuka sedyaning gati. Dumateng ingkang tinanggena sasana wicara kasumangga. Saestu kula aturaken agenging panuwun sarta matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Suhirman ingkang sampun kepareng-paring pangandikan. Dungkap titilaksananing acara pinangka janggeping swasana nigas tumpeng kinarya cihna tumbuk yuswa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271. Dumateng para paraga ingkang kasebut kasuwun kanthi gunggan tumuju wonten ing samadyaning sasana karya. Nun inggih Bapak Kepala Dinas Dikpora Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kepala SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Ketua Komite SMK Negeri 2 Yogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri 2 Yogyakarta, kasuwun linggar saking palenggah tumuju ing sasana gati. Lumampahing nigas tumpeng kapratitisaken dening Bapak Ariyanto. Paripurna anggenipun nigas tumpeng dumateng para paraga kasuwun kundur malih wonten sasana palenggahan sakawit. Nuwun. Para tamu ingkang pantes sinudarsana, acara kita sigeg sawetawis kangge sumene. Kasuwun para tamu ngresepi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinambi hamirsani Pisundung Gedhe Jawi saha drama teatrikal kanthi irah-irahan Gugur Gunung. Sugeng dahar saha sugeng mirsani. Acara sumene sampun sekap. Para tamu ingkang minulya, sampun dumugi wahyaning mangsa kala pengetan ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta kadumugen paripurna. Mugi-mugi ing ambal warsa menika Yogyakarta tansah dados daerah ingkang istimewa, reksa kabudayan, ngugemi tradisi saha dados papan ingkang dadosaken warga agemipun gesah tentrem, rahayu, gemah ripah luh jinawi. Amin. Setunggal baka tunggal acara sampun kalempahan kanthi nirsa para-para. Semoga kita pungkasi acara punika kanthi nelakaken raos syukur dumateng asanipun Hyang Widi kanthi manekung donga anut kapitadosanipun ingkang rinasuk. Dedonga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana kula ingkang dherekaken lampahing titik acara kathah galap kang suling atur saha sulabawa ingkang kirang trap sila jenang sila water kali sesunderan apuranta sedaya lepat kula. Jaya jaya Wijayanti. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembang mocopat sinom legendang Laras Lendro Patet Songo.
lekas ngon wanti wanti Puji Miantinda Nista Sogonan marang yang tindak utama Budiarjo Tembang Mojopat Durma Wicaksana Laras Pelok Patet 5 Angang tepi Rian nyoco curang harjo neng konco angin nai Mrina mriksa samanding sana kadang Bos jamae wong nang sause Gede cobanya Mopos karsone Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Berkah, Saha Kasainan. Kasugengan karahayon, tuwin katenreman mugia tansah kajiwa kasalira dumateng kula panjenengan sedaya. Kula nuwun kepareng matur wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh dalah aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu kita bekteni. Wonten pangarsanipun agami ingkang cedhak kitab suci wahyuning ilahi kinarya manembah mring Gusti Allah ingkang kita antu-antu bursita ajinipun.
Para pangemban praja satriyaning nagari linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dipora Ngayogyakarta, Bapak Kepala Balai Dikmen Ngayogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Mustika Karpanewon Jetis, Kepala SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Ketua saha Pengurus Komite SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Ibu Dwi Jawara saha Pegawai SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta ingkang sinuhun pakurmatan. Para rawuh, para siswa ingkang winantu ing Sukabasuki. Kanthi linembaran Trapsila ing budi miwah ngaturaken agunging samudra pangaksami. Nyuwun sewu keparenga kula ajeng Putri Yuni Narkasmirah kumawantu ngadhep mangarsa nigas panggagas nyisir kamardikan jegandika sami. Noninjih awet mradhapa ndhawuhipun Nitinya pengetan ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271 ing ari pepanggihan menika. Salajengipun langkung rumiyin sumangga kula dherekaken panjenengan sedaya nyandung donga wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi kanikmatan saha kabagaswarasan katitik ing ari kalodhangan enjang menika kita saged lelenggahan wawan pangandikan kanthi mardu mangardikaning penggalih tebih saking Giri Goda Pancabaya. Para bapak, para ibu ingkang pantes sinurdasana, pengetan ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta kaping 271 menika mendhet irah-irahan Jogja tumata tuwuh ngrembaka. Puntine rantanamaning acara menika sampun rinakit déning Nitinya mekaten. Kaping 1 inggih punika pembuka, kaping 2 ngumandangaken Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Kaping 3 inggih menika atur pemedhar sabda, kaping 50 tigas tumpeng, kaping gangsal pisungsem gending, kaping pungkasan inggih menika panutup. Para lenggah ingkang minulya, sumangga acara kita purwakanthi dedonga anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Cekap matur nuwun. Acara salajengipun nembangaken Indonesia Raya saha Mars SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta. Para rawuh kasuwun jumeneng. Para rawuh kasuwun lenggah. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, sumangga kita midhangetaken atur pangandikan saking pangarsaning pawiyatan SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta dumateng Bapak Agus Waluyo, sumangga katur. Saestu kula aturaken agunging panuwun serta matur nuwun ingkang tanpa pepindah dumateng Bapak Agus Waluyo ingkang sampun keparing-paring pangandikan. Salajengipun kasuwun kanthi gugen dumateng ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun pangarsa kantor Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Daerah Istimewa Yogyakarta. Noni injih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Suhirman Magister Pendidikan kepareng-paring pamedhar sabda saha hambuka sedyaning ganti. Dumateng ingkang tinanggenah sasana wicara kasumangga. Saestu kula aturaken agunging panuwun serta matur nuwun ingkang tanpa pepindah dumateng Bapak Suhirman ingkang sampun kepareng-paring pangandikan. Dungkap titilaksitaning acara pinangka jangkeping swasana
Nikas tumpeng kinarya Cihna tumbuk yuswa daerah istimewa Ngayogyakarta kaping 270 dumateng para paraga ingkang kasebat kasuwun kanthi gugem tumuju wonten ing samadyaning sasana karya Noninje Bapak Kepala Dinas Dipora Ngayogyakarta, Bapak Kepala SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Ketua Komite SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, Bapak Pengawas Pembina SMK Negeri Kalih Ngayogyakarta, kasuwun linggah saking palenggah tumuju ing sasana gati. Lumampahing nigas tumpeng kapritisisaken déning Bapak Ariyanto. Paripurna anggenipun nigas tumpeng dumateng para paraga kasuwun kondur malih wonten sasana palenggahan sakalih. Nuwun. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, acara kita siget sawetawis kangge sumenep. Kasuwun para tamu ngresepi pasugatan ingkang sampun kacawisaken sinambi hamirsani pisungsum gending Jawi saha drama teatrikal kanthi irah-irahan Gugur Gunung, Sugeng Dahar saha Sugeng Mirsani. Acara semene sampun cekap. Para tamu ingkang minulya, sampun dumugi wahyaning mangsa kala pengetan Ambalwarsa Daerah Istimewa Yogyakarta kadumugen paripurna. Mugi-mugi ing Ambalwarsa menika Ngayogyakarta tansah dados daerah ingkang istimewa, ngreksa kabudayan, ngugemi tradisi saha dados papan ingkang ndadosaken warga agengipun gesang tentrem, rahayu, gembah ripah loh jinawi. Amin. Satunggal pokok satunggal acara sampun kalempamah kanthi mirsa kara-kara. Semoga kita pungkasi acara punika kanthi nelakaken raos syukur dumateng ngarsanipun Hyang Widi kanthi manekung donga anut kapitadosanipun ingkang rinaso. Dedonga kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana kula ingkang dherekaken lampahing titik acara kathah galap gangsuling atur saha salah bawah ingkang kirang trapsila. Jenang selo wader kali sesonderan apurata sedaya lepat kula jaya jaya wijayanti. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.